Lur, tak omongin lur. Aku iki ceritane nang kene neh, Lur. Iki karo mas-mas fenomenal, Lur. Alah. Jenenge Mas Doni. Ahmad lah. Oh iya le. Mas Ahmad Dhani. Kakak mau? Junam. Hah? Atau Junam. Rokok kondangan rapi. Ayo Pak Lurah kok. Kenapa Pak Lurah? Dewe gak njaluk jajan sisan? Isin. Isin ya dan. Memang ditawani ya dan. Lapor iku Pak kabeh sikile. Kuwi bareng transfer wae. Pak boy. Iki engko nak didelok cewek lho. Piye nak didelok cewek? Nak bengine gak turu lah, Bro, Mas. Nanti tak tekok aku. Dolan. Nanti. Dolan. Nanti. Turun nang omah. Turu nang omah. Arek dolan bos. Omonge dolan, turu nang omah piye to? Omongan rek. Ganteng lho Mas nak nang kene, apa ya? Jangan-jangan Pak Boy ra. Ini kono HP ngono kuwi terusan. Jangan-jangan Pak Boy ra Mas. Piye neh? HP mungkin ndi? Rusak. Lah berarti gak iso wifi-nan awakmu saiki. Iya. Wis ngelundase. Biasanya nak wifi-nan tekan esuk ta awakmu kuwi. Wis sapamen. Sapameni. Doni. Ahmad lah. Ahmad. Sorry Mas, sorry. Iki kapan Sorry Mas jenengmu? Ahmad. Jenengmu iso ganti Ahmad ini kapan? Ndingi surone ben sak. Pas suro ndingi. Lek jeneng anyar to. Ben gak nakang. Kiai. Ben gak nakang. Ben Ahmad jenenge. Ben mambu-mambu anu. Ben salate ben rajin. Gak tau sholat tau. Lho, Ahmad gak salat iki. Lah piye? Nek gak tau salat e. Jeneng Ahmad iki. Blas berarti ya. Gak sing karo jenengmu iki. Jenenge sepok ganti Ahmad no. Kita kon mare Mas Pondok piye? Mas Pondok. Lah. Parai. Ogok. Iki opo ne? Pak. Omongnya njaluk kon mari Alpatekah. Gak opo. Kene Mas Pondok lur nang kantor. Do mancing. Lah kon njaluk apa le? Duit, kampanye tadi duit lho. Betul duit. Isin ah. Do bisi to. Isin nambah nang kowe, Pak. Jenengmu ki Ahmad. Lah apa aku urip kok isini. Iki numpak apa rene? Ya numpak motor le. Motor mlaku. Motor musim buanter dhewe iki to. Motor kecekel polisi. Lah terus tuku motor anyar nih. Iya le. Walah geng tenan. Cekel polisi gak dicekok. Gak. Lah awakmu nang ndi iso kecekel polisi? Neng rel. Rel di kayen no? Iya. Kecandol rel kok lah apa? Kecekel. Lah apa rek kecekele? Kok gak nggo helm mo? Kok duwe? Mosok gak duwe to lah. Lah. Iki gak tau ora kowe. Gak au. Masih duwe to lah. Ada watu-watu lho lah. Lah iya to. Iki mas-mas fenomenal tenan iki. Lho, Pak Boy. Iki Mas Pak Boy. Mas Ahmad jenenge. Yo ngene to, Bos. Balawi apa kuwi? Jenis apa? Antarmu pokok ndi? Pok Sabrang Nurine gak mau? Sabrang no. Anu, nebal pok jendit no. Aja to. Dia piye? Wis nyabrang, metu ndi kono. Lho lah, rek pok gua le. Tak Pak. jalan ae. Lah njaluk nek. Aku penjeluk kowe. Ndak, Lho. wong iki kene sing udut iki. Aku gak udut ndak, wis ndak. Kowe gak. Gak. Halo. Wis gak udut. Tenan. Halo. Ora udut aku wis, gak wayangku. Ora udut aja mix susuku yang Ngonak mambu. mambu mbako. Mambu mbako. No. Aku ngono dak gak wae dak. Pentingnya nak mambu mbako. Lah. Jadi cemplungna ta, Bro? Dang Thomas entuk gak wi? Oh disuka itu Mbak iya. Engko namanya Mbak ini nih Kak.
Gah. Ora duwe HP. Dan jaluk HP to, Mas. Jaluk HP, Sing ojo dol gabah. ini mau jodel gabah. Ya diomongin. Nek dia mau ngirik. Ah, Yo, Mas. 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 Yo. Iya. iya boleh. Wis pak lah. Dun sik to jejegang ngono iki. Aja ngono ta. Ndang ijuk-ijuk ngono lho, banyu ngisorokeh no. Yo ijo ya. Kuwi mengapa rek kita iki? Ijo ambe arak ya. Arak apa? Ambe apa lah? Arakmu. Lah iya ambe apa? Tekok ambe apa? Banyu. Banyu leng ting ijo. Kayak banyu. Gah. Iya to wong rek kae ijo. Ganteng lho, Mas. Kang Abu Jawa, masyaallah. Di omre. Teh menapa? Lah Apa nih? HP nih? Blabur. Iki lho. Blabur. Wajahmu. Putih piye? lah wajahmu gak betah. Ireng kok. Lah aku tuh kang adus nang waduk ngene iki. Engko nak panasan aku terus adus. Waduh. Nganggen ngeraup nang waduk rek. Oh, alah makane putih. Gak tau metu rek aku wek namah wae rek. Mula nak ojo telusur awakmu. Jiji ya. Golek gabah. Aja. Tak ada info gabah. Seneni mbah waduk. Tak ada info gabah. Oh, Ning aku kayak iya. Mo. Tak duwe tenan iki aman pokoke. Engko aku sing ngono wis. Sing ngawasi. Wah, sutah men kecekel aku dah engko. Lho, kok tau kecekel lo? Rek nahi. Rek nahi. Terus tau kecekel ya. Lho. Aku rek malah lagi dulu. Emang tahu loh. Lah nuwi sing kesisa. Gokol. Puas. Enggak wokol. Ojo ngurus. Oleh sapa? Sak rongsak lho. Kole mbah apa? Kole sapa no le? Apa ngejak lek to Korea yo? Iya to. Ae Ahmad. Malah den. Malah. Ayo Akmal apa Ahmad? Ahmad. Iya dah. Sapa ya? Ahmad. Wis pak lah. Kene no aku nak kudu Isin aku. Papur isin. Cek sedeng kok memorinya. Cek sedeng rek. Lah nak kudu rek. Kudu yo dungising kono dah. Dah, aja to. Kudu malah sing ya. Bojomu ndi lho, Mas? Bojomu. Sah wong e. Buset. Hari gini. Gantem to. Dah. Depatmu ketutupan nih. Ketutupan apa? Nah, Kinceng. mancing dhisik. Iki lho Mas, jak balik Mas. Jak nang pondokmu Mas. Jak Alah. ngaji. Kurang butuh tumbal. Jak ngaji Mas. Piye? Kurang butuh tumbal. Kan nenek proyek anyar kan? Oh, Lagi anti cor. Sikilmu kupak iki bareng ngecat Don. bareng kusungi nganu, kenteng. Lapor kupak ngono. Langsungnya kok ning salah. Kon piye lah? Langsungnya kok ning salah. Enggak. Nang omah. Lah iya. Omah ndi? Apa dikit duit ta mboten? Nongkrong kesak. Kayak duit. Oh, gue kayak gitu duit lah. Lah. Isin lah. Nah, nangis sini. Mat. Kali ya. Iki. Nah. Ini Ahmad sapa to? Lah aku nganu sak ngene katelen rek ndak yo apa njego duit no rek. Yo. Yo apa lewe? Ndi? Yo apa? Iki yo. HP neh. Alah. 1 2 3 4 Pet. rangandel. Kanggone dhewe-dhewe engko telepon Mbah Wo. Kuwi tinggo telepon Bu Tarik. Wis sing tiga kono kuwi tinggo WA-an nambi Mbah RT. Terus sing nang saiki khusus neh iki. Rek, Ujange. yange sapa le? Gede pasar ketok iki. Gak. Wong rambute wanen kok ngene rek di pacar le. Lah wis teman-teman iki.
Anggo nak dikeplak karo Mas Doni aku engko. Ndang tak tutup sik. Ahmad. Lali. Jenenge wis ganti, Mas Ahmad. Yo, iki ndang tak tutup. Engko selak dikruwek aku engko. Nek ganti tak tutup. Yes, ngono sik teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.